Kakang aku belanono to Kakang aku belanono kowe nesuwo to Kakang kowe nesuwo matenono wong bagus kae mau Kakang Jagat Dewa Batara. Ratasena. Ya, apa kowe Prabu Boko? Ya, aku Prabu Boko. Aku nyawang wujudmu ngangah-ngangah seger katone bocah kok gedene kaya ngene mangan kowe wareg setahun aku wah walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyelentik piye walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyelentik aja meneh aku manungsa lho wandi kowe karo aku apa sing tak wedeni latala giaglak limpah Edan. Ibu ana apa kembar Mbok inggih kendel riyen Bu inggih Bu kendel rumiyin Bu eneng apa bocah bagus kembar kula luwe Bu kula ngelak Bu mengko yo ngger kembar nang kula lawan kowe sadewa kowe isih cilik nanging nemu penandang kang kaya mangkono nganti kowe ngelak kowe ngelih mangko yo ngger yen wis tekan Karang Padesan nampet teng dhisik yo ngger kembar boten Bu boten kula boten kiyat Bu kula nyuwun maem kula nglabu kula nyuwun ngombe Bu kembar sengsara tenan uripmu yo ngger kowe duwe ibu ae ora bisa nuruti sing dadi kekarepanmu mongko kowe mung njaluk mangan sarta njaluk ngombe Duh Kanjeng Ibu, saestu Kanjeng Ibu, kula ngelak Kanjeng Ibu, kula luwe Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Permati kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Ratasena wah Prabu Kunti apa mesakno atimu kembar yo ngger kembar ana apa hatimu sambat ngelak karo luwe gage Permati karo kowe Bratasena golek pangan sak entuk-entuke yo ngger kaya ngene kok arep nulungi wong
Lah wong adi-adine dhewe wae butuh pitulungan. Wah, le golek ning endi? Wong ana roro ngeplak adoh karo Karang Padesan. Kembar. Kula Kakang Mas. Ora mau-mau ana Karang Padesan kuwi njaluk mangan, kuwi njaluk ngombe. Iso tak jaluk-jalukke karo kiwa tengene. Wah, iki adoh karo desa mongko ana ing ora-ora panas ngemplak kaya ngene golek pangan ana ngendi. Kakang Mas wau dereng luwe. Inggih Kakang Mas, wau kula dereng ngelak kok Kakang Mas. Kula ngelak Kakang Mas, kula mboten kiyat. Inggih Kakang Mas, kula luwe. Kula mboten kuat. Wis. Ora usah dadak nangis. Wah, kowe iki nadyan to cilik ning ya turasing ratu, kowe kudu gelem prihatin. Kowe besok ya bakal dadi satriya utama. Wah, Pranadi. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Ayo, budal. Tinggal golek pangan kanggo kembar. Mesake selak ngelak, selak luwi. Nuninggih Kakang Mas ndika ngestelaken dawuh. Bratasena lawan kowe Janaka. Sepisan maneh awake dhewe kuwi lagi nindakake dharma. Nadyan to ing Upati Boga ning tak jaluk nggonmu Upati Boga nganggo dharma. Apa meneh kuwi? Wah, golek pangan wae dadak nganggo dharma apa? Bratasena yen nggonmu golek pangan nganggo dharma nganggo tetulung pangan kuwi mangko bakal ya enak dipangan lan uga pangan kuwi dadi pangan kang barokah. Nadyan to mung sak mangan aja waton mangan nanging mangan nganggo keringetmu Bratasena, aja ngemis, aja njejaluk, aja njejawat. Rungokno kuwi kabeh Bratasena, Janaka budal golek pangan kanggo adimu kembar ya nggir. Wah, njaluk pangestu budal dina iki nuninggih. Kanjeng Ibu nyuwun pangestu bidal dinten menika Kanjeng Ibu.
bojoku wong ayu Rumbini. Mbok ya aja banget nggonmu gawe serike atiku, Nyai. Coba to. Nalika semono aku ya ora nganggo tedeng aling-aling. Ora obong blarak. Aku ya ora nganggo pelet, ora nganggo guna-guna. Yen to aku kuwi pancen wis tuwa. Aku nak ora nganggo pulas apa-apa, ya apa anane. Kahananku ya kaya ngene. Biyen kowe tak lamar ya gelem. Bapakmu ya wis setuju, awake dhewe ya wis nikah. Neng KUA ya resmi. Ning wis 5 taun anggonku omah-omah karo kowe. Apa meneh sing kowe gelem turu bareng karo aku? Tak jawil wae malah tanganku ditamplek. Boro-boro kowe gelem mangsak. Apa ya ana wong bebojoan aku arep mangan ya dadak krembyah dhewe, masak dhewe gek pangananku kuwi asine kaya ngono. Nadyan aku wis tuwa, ning aku bisa nyukupi kebutuhanmu. Aku ya bisa nyeneng-nyenengke atimu. Ngelingono ya. Bektine anak kuwi nang gone ibu. Merga ibu kuwi swarga. Ning swargane wong wedok kuwi nang gone kakunge. Yen nganti kowe ora sungkem karo kakunge, dosa sing kok sandang ya, Nyai. Kakang Sagutra, kowe ana omah kae gentonge wis kotong. Aku tak nyang sendang ngangsu banyu luwih dhisik. Yen kowe arep ngomong karo tembok kuwi ya Kakang Sagutra. Lah ra apa ta? Lah wong bojo kok dikalahke karo ngiseni gentong. Welah dalah. Kok lara-lara timen aku. Duwe bojo ning ora gelem matut. Aku yang rumangsane yen aku wis tuwa. Ning tuwa kaya ngono nek minggen perkara umur, nek tandang gawe ngono kuwi aku jane ya ora kalah karo sing kenal. Jande bojo ning ora iso nyenengke atine wong lanang. Ya kudu sabar. Dinteni limpene. Mongko sing kerep ora betah melek kuwi malah aku. Lah sing arep nglimpekke piye? Ya. Yen pancen kuwi bojoku mesti bakal entuk dalan. Tobat Kakang Sagutra. Wong kok ora noleh karo ragane. Wong kok ora noleh marang gitoke. Awal wis kaya gereh ngono wae, kok nekat rabi wong ayu, nekat rabi wong perawan, nekat rabi karo wong enom. Duwe kekarepan kaya iya. Wong kari menggok tak watuk wae. Andek sumbare kok kaya mangkono. Tobat aku ngumun tenan. Rumangsaku jagat iki sine werna-werna. Geton keduwung rasane atiku kok aku mbiyen ya gelem. Tak kira yen Tembang Sagutra kuwi wonge cakrak.
Nadyan setengah tuwa ya ora apa-apa, sing penting cakrake nak disawang. Iki wis tuwa, nyekingkring. Pundake kaya angkring, igane kaya gambang ditata. Ndeknen kaya ngono wae. Tembunge manis ati. Yen bengi ngrayu-rayu pengen njaluk. Tinimbang tak wenehke kowe, mending ditotol pitik. Ditotol pitik ora apa-apa, sagutra. Mongso tak weneh ana kowe. Wong ngambu dhewe pengus. Ora tau adus. Yen bengi ura-ura, suarane pales. Ngomong wae suarane pales aja meneh nyanyi. Mangkit Raden Ayu. Raden Ayu. Jenengan rawuh kok duka-duka. Ingkang paduka dukani sinten? Boten ngertos underaning perkawis mbok inggih monggo Raden Ayu lenggah rumiyin. Monggo lenggah ingkang prayogi. Menapa darunanipun menapa perkawisipun sampun kados ngaten menika mangke mindak kirang prayogi. Ing ngatasé tiyang bebrayan kok Raden Ayu lajeng duka-duka. Menika kados pundi wonten menapa Raden Ayu? Wonten perkawis menapa? Mbok inggih ampun kados mengaten. Nak inggih boten sae. Ketobat iki ana kok jual jane iki sapa? Yatri sengkap wirang-wiri nangkul kinempit-kempit dosa ngertnaning bawana jogi tukang walang ati Tak tobat Kakang Sagutra, aku sing luput Kakang, aku sing luput, aku njaluk pangapura ya Kakang, aku njaluk pangapura karo kowe. Nggonku tansah ngewak-ewaki karo kowe. Aku tansah ngina karo kowe, aku njaluk pangapura ya Kakang, aku sing luput Kakang, aku njaluk pangapura. Lho. Apa rumbine kok kadhi ngaren anjan rek gunung abeneh kawan padatan kowe. Lah kok kowe terus ngrangkul karo aku nyekel marang tanganku. Ana apa rumbine? Kakang, aku mau ning sendang arep ngangsu banyu. Aku dijawat karo sawijining priya. Priya mau jane bagus, Kakang, jane bagus. Aku pancen ngakoni yen wonge bagus. Wis, celna tanganku. Tak kira kowe arep atut karo aku, njuk ngapura karo aku, jebul malah manas-manasi kowe. Tiwas aku seneng. Tak akoni, aku wis tuwa. Aku ora iso nyenengake kowe. Yen kowe arep rabi karo bagus kuwi, rabi neng wis, aku trima. Ya wis rabi neng, aku ikhlas lahir batin. Ketake ora iso diteruske nggone awake dhewe omah-omah kok Nyai. Wis rabi ya kana, aku ikhlas. Ulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Wow. Kok omong apa to Kakang? Kok omong apa?
Lho lah kowe manas-manasi atiku kok. Kakang ora kakang, jebul wong bagus kuwi durung karuan yen atine tulus. Lah iya, kuwi tenan. Nadyan tuwek kaya aku ki. Aduh, sak watuk-watuk kaya ngene. Aja mung nyawang gelare wujud, aja mung nyawang tuweke. Sing dadi nak kualitase, ngono ta? Iya, Kakang. Aku mau dijabat karo wong lanang. Wonge bagus jual jawil karo aku. Kakang, aku belanono to Kakang, aku belanono. Kowe nesuwo to Kakang, kowe nesuwo. Matenono wong bagus kae mau Kakang. Cacat Dewa Batara. Nyuwun pangapunten Raden. Menapa paduka kala wau priksa lare estri ingkang sulistya ing warni. Iya. Pancen iki mau tak takoni durung rampung dheweke mlayu. Kowe sapa? Kula Demang Sagutra. Saking padukuhan Medang Sumya. Lare istri niku semah kula Raden, naminipun Rumbini. Ae mau bojomu. Inggih. Kula sampun omah-omah kaliyan Rumbini. Nggonmu omah-omah wis suwe. Sampun gangsal taun, namung kula dereng nate nampi pamareming manah kula. Kowe durung atut, inggih. Yen ngono nggone ngumpah-umpah sarta nesu-nesu mau nesoni kowe. Oh inggih. Inggih Raden pancen leres Raden, mila sowan kula mriki. Kula nampi pradulipun semah kula. Menawi panjenengane Raden jawat bojo kula niku napa leres? Mboten, Kyai, kula mboten jawat. Menika kala wau dereng rampung anggen kula matur. Menawi panjenengan jawat kula mboten napa-napa kok Raden. Sabab sampunipun panjenengan jawat bojo kula lajeng atut kaliyan kula, remen kaliyan kula ketingalipun ngaten. Mila kula ngaturaken panuwun dhateng paduka Raden. Nyuwun ngapunten. Asmanipun sinten? Kekasihku Raden Permadi. Raden Permadi. Inggih. Kadang Panengah Pandhawa. Nggih, ngaten Raden. Kula nelakaken raos panuwun. Gadah kula namung jiwa raga Raden. Kula panjenengan dawuhi menapa-menapa kemawon kula manut. Mangkono Kyai Demang. Inggih. Yen mangkono aku njaluk lilane ngatimu. Aku paring ana boga kanggo adhiku kembar kang dina iki marlupa Kyai Demang. Menawi mekaten kula aturi nyrantos sawetawis Raden. Monggo kula aturi nampi menika Raden. Namung inggih sakwontenipun jaragan wonten ing kampung namung sekul tiwul, sekul jagung. Iya Kaki Demang.
yen to pancen mangkono banget ing panarimaku iki bakal tumuli tak maringake kadangku kembar ingkang marlupa. Inggih monggo Raden, benjang menawi wonten menapa-menapa Raden kula aturi paring dawuh kula badhe nderek sabiyantu manut kalian kadewasan kula. Iya Demang Sagutra Lilanana aku njaluk pamit. Nggih, sungkem kula ingkang nderek paduka Raden. Kanjeng Ibu, kula Bu. Iki Kang Masmu wis entuk pangan. Enggal panganen nggih, aja nganti kesuwen. Nggih ngestaken dawuh Bu. Inggih Bu. Kok kados ngaten Bu? Ana apa kembar? Niki sekol jagung kalian tiwul. Nggih Bu, niki sekol jagung kalian tiwul. Ya wis ora dadi ngopo kembar, aja sok nyepelekake mangan panganan. Panganan kuwi adile mung dipangan. Boten perkawis tiwul menapa jagung. Nggih Bu, mboten tiwul menapa jagung. Kula napa-napa kersa kok Bu. Ning kados ngaten niki lho Bu, menika sampun mambu Bu. Mboten eca dipun tedha Bu. Inggih Bu, niki pun mambu Bu. Permati. Nggo pangan wae kok mangkono. Gek kok kapake to Permati. Mangke riyen Raden Ayu. Pancen iki pepenget. Napa sababe? Iki panganan tekan kene kok mambu mongko wau nggih apik, wau nggih cola kok tekan kene ora enak dipangan. Jalaran iki wau budale ndara kula Permati sing golek pangan mboten tulus penggali. Jalaran dadak nganggo jejawat salah sawijining putri Raden Ayu. Lah kaya ngaten niku kanggo pepenget. Gus, mangenget-enget nggih Gus, binjing menawi satriya niku yen tumandang gawe, ampun ngantos kenggo barang sing melok. Mangenget-enget Ndara Permati.
Antasena. Wah, opo? Kowe nggawa panganan iki mau saka ngendi, Ngger? Wah, iki sing menehi kawula tlatah Ngeka Cakra. Apa sababe kowe diwenehi panganan? Apa anggonmu jawab? Ora. Iki mawono kawula Ngeka Cakra dioyak-oyak Buta Patih saka negara Ngeka Cakra arep didadekake pangane ratu Gustine yaiku Prabu Boko. Prabu Boko kuwi senengane mangan daging menungso. Pati tak pateni, terus aku diwenehi bebungah wujude sego iki mau. Mula panganen kembar, aja kesuwen. Kunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon. Lirik kining sang rori sang mawe gandrung. Lah, ya niki to, Bu. Sekule nggih, sekul saestu. Nggih, Bu, niki to. Lawe nggih enak, Bu. Enak terkathah, Bu. Inggih, Bu. Eco niki, Bu. Iya, bener pangandikane Kyai Semar. Kabeh mau gumantung niate. Yen to niate tulus, sabarang karya mesti bakal becik. Sakwise kowe wis mangan wareg dina iki, ayo nutukake laku, aja nganti kowe ngregol-ngregol liya kembar. Inggih, Bu, kula sampun wareg, Bu. Inggih, Bu, kula sampun tuwuk, Bu. Kyai, niki enten tamu kok namung piyambakan nggih, Kyai? Takonono to, Nyai. Kyai ngendi? Kok penganggone rompang ranting? Kula nyuwun sewu. Kula niki badhe taken sampeyan. Sampeyan niku saking pundi lan naminipun sinten, Nyai? Inggih, Nyai. Ingkang sami sudi mastani nami kula Prita. Prita? Lajeng sampeyan niku sinten, Nyai? Kula namipun Ruminta. Menika semeh kula nami Ki Wijrapa. Dene lare ingkang dipun pangku mongko sampun ageng. Menika anak kula ingkang namung sajuga mboten wonten tunggilipun namipun Bambang Rawan. Sirap surya rancinipun sampeyan namung piyambakan mboten wonten rencangipun sampeyan ajeng napa, Nyai? Inggih,
menapa dipun katarangaken kula dalasan anak kula gangsal pisan syukur kalih utawi tigang dalu wontene botenipun trimah namung sedalu kepengin badhe sipeng ing griya sampeyan mriki Nyai napa pikantuk Nyai. Lho yen pancen kersa inggih sumangga ning niku mangke sampeyan mung kedah trima turu wonten amben pring putul sing arang-arang kula tebahi syukur mboten wonten tinggine wondene yen butuh dahar mawon nggih raketan namung tiwul inggih kula dangaken mangke. Anak sampeyan sedaya pinten? Inggih. Anak kula sedaya gangsal. Dados menawi dipun lilani kula sipeng boten namung kula piyambak. Nanging anak kula ugi kula dherekaken sipeng mriki. Lah inggih, ampun to. Ya ben Yai. Malah eneng kancane kowe ya Nyai. Kula nggih mboten katrapan kok Kyai. Inggih Nyai menawi makaten monggo to pundi Kang Putra kula trimapan wonten pendhapi mriki. Mangke dipun gelari menapa-menapa supados sampun ngantos asrep sanget anggenipun tileman. Saderengipun kula matur nuwun Nyai. Nyai Ruminto. Kula Kyai. Lho, lah kepiye Nyai? Sesuk-esuk biar barengi petake srengenge kowe karo aku kudu pasok manungsa sawiji ana ngasane Gustimu Prabu Baka ing Ekacakra. Amarga dina tanggal sesuk kuwi ingkang nampa dadi urak giliranku. Lah mongso awake dhewe kudu golek manungsa. Lah manungsa ngendi sing gelem tak pasokake lan sapa sing kudu gelem diliru bondo nanging nyawane dijaluk bakal dadi mangsane Prabu Baka. Kanjeng Rama, menapa mboten prayogi kula mawon pun rawon nggih Rama? Piye kowe iki? Kowe iki omong apa? Kowe iki bocah. Ombo jangkahmu. Lah kok mung arep mati sia, arep mati nglalu. Menapa mboten prayogi kula kemawon to Kyai? Kowe meneh. Aja to. Timbang kowe luwih becik, aku wae sing dadi mangsane Prabu Baka.
kok dereng sare. Napa mboten sekeca papanipun? Pancen menika wonten ing dusun namung sak wontenipun. Ora Nyai, aku iki mau krungu panangismu. Ki Demang, yen ana rilaning atimu, aku kepengin suka sabiyantu. Lho, suka sabiyantu kados pundi, Nyai? Anakku wae Bratasena iki karepen dadi mangsane ratu Gustimu. Pripun? Kowe anak mung siji. Kowe tetep kudu urip kelawan anak-anakmu. Anakku akeh. Malah sing bakal tak paringake kelawan Prabu Baka sing gedhe dhewe sing gagah dhewe Bratasena iki. Lho, dika niku pripun? Ampun sembrono. Eman-eman Nyai. Menawi ngantos Kang Putra dados mangsanipun Prabu Baka. Dos pundi to, Niki bocah gagah perkosa ganteng kaya ngoten. Kok badhe mati sia? Ing ngatasé aku sing anak-anak wae lila kok dadi kowe ora lila ki sababe apa? Wah, mboten. Niki panandang kula kajengipun kula ingkang badhe rangkul jejibahan tak sanggane dhewe. Jenengan niku tamu kula. Yai, aku ngaturake penuwun dene kowe sabiyantu marang aku sak anak-anakmu menehi papan. Nanging aku uga bakal ngucapake tarima kasih kanthi ngorbanake marang anakku. Oh, kula mboten rumaos kepotangan budi kok Nyai, mboten. Prabu Baka niku ratu ingkang wengis. Nadyan to ratu wengis ora bakal tedak turune Prabu Pandhu Dewayana kok nganti kalah karo Angkara Murka. Lho, mangke rumiyin astunipun paduka menika sinten? Ngertiya Kaki Demang, aku iki Dewi Kunti Talibrata randane sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Kyai. Yo Sang Dewi, Sang Dewi. Sewu kalepatan kula diagung pangaksama paduka Sang Dewi. Ora dadi ngopo Kaki Demang. Sakwise kowe wis ngerti banjur kepiye? Kowe iso nampa apa ora Ki Demang? Nggih. Sak sampunipun mekaten larati sawetawis pajar manah kula. Nanging Raden Bratasena menapa inggih lahir kados? Wah, ora susah ditari meneh. Ayo, enggal larapno aku ana ngarepe ratu Gustimu. Monggo, Raden, kula dherekaken nanging saderengipun paduka Raden Bratasena badhe kula bomboni pothok lan kula siapaken sekul sak wakul. Ya wis sakarepmu. Mangsa Baranga enggal arepno dina iki nganti Prabu Baka ora iso mateni Bratasena. Wah, Bratasena sing bakal mateni kelawan Prabu Baka. Kula pitados menawi Raden Bratasena ingkang pemandang tartamtu Angkara Murka bakal sirna.
Demang Wijrapa iki inggih kula sinuwun keparap kowe Demang Wijrapa tak enteni kowe ora teka-teka nganti wetengku ngintir-intir ndi janjimu Demang Wijrapa inggih menika sampun kula cawisaken wis mbok cawisake inggih sampun malah sampun kula bomboni bothok lah syukur yen pancen mangkono saiki ana ngendi pangananku menika wonten alun-alun sinuwun kantun ngentosi rawuh paduka tuduhna Demang Wijrapa gaglake dina iki sing dicadhangake dadi pangananku. Iya. Aja mati nggawaran sapa kowe? Wah, aku Bratasena. Bratasena. Iya. Apa kowe Prabu Baka? Iya. Aku Prabu Baka. Aku nyawang wujudmu ngangah-ngangah. Seger katone bocah kok gedene kaya ngene mangan kowe wareg setahun aku wah walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyelentik piye walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyelentik aja meneh aku manungsa lho wandi kowe karo aku apa sing tak wedeni latala gaglak limpah Wah!